Ya toh. Saiki Mbak Silvi iki cah ndi, Mbak? Silvi iki pokoke nang YouTube kae wis pokoke mbok celuk Silvi nengko manggo ndur dhewe. Ya selamat malam buat pemirsa Jabung TV Magetan. Jabung TV Magetan ngono. Nggih. Oke. Mbak Silvi latihan karaoke. Ayo. Apa kuwi? Jabung TV pancen oke lho. Aku duwe aku. Piye? Mbak Silvi karaoke. Nah. Kleru, Mbak Silvi latihan karaoke. Iya, Mbak Silvi latihan karaoke. Mbak Silvi latihan Karaoke. Jabung TV pancen oke. Oh, ya toh. Saiki Mbak Silvi iki cah ndi, Mbah? Silvi iki pokoke nang YouTube kae wis pokoke mbok celuk Silvi nengko manggo ndur dhewe. Yo kuwi cah Nang Google searching ngono kae. Wis basane iki angel. Ora apal aku. Wis.